Ngomong amik aku dong. Cuma nengah. Kamu opong. Ngomong kayak pisang jangkrik. Jangkrik gak nganu weh. Jangkrik gak? Jangkrik wis mati. Jangkrik bos berarti. Iki dinggo kayu apa ye? Kayu sukun. Iki tenan apa ora kayu sukun iki? Tenan iki wonge njaluk ngono iki tak takoki iki. Kayu apa Mas sukun? Oh, ke bodoni ora roh aku. Kayu sukun iki alate mbuh kaya. Padahal sukun mbok. Sukun lho kok. Lah biasane kene nganggo kayu apa? Kayu dadap. Dadap. Kata nganggo kayu lo pe. Enggak. Ana eta to. Ge topeng siji ni pirang dino ya? Sak acekle. Cara ngono kowe posisi fokus ning iki lho. Fokus ning iki telung dino lah. Telung dino dadi. Iya. Gini mah ada bengi terus gini apa ya? Gak mau skip saya. Bahasanya gak baku pula tuh. Duh, wes to. Omongannya bahasa baku lah. Nubah kali ya dihilangi suaranya. Iya weh. Lah apa mana? Kok cahiwan bloko mana? Gitu tuh dikeyi omongannya. Mana yang mana? Suara mana api? Kerasa basah gimana gitu? Pak Popo. Oh, lo biasanya ini garap ini bisa misal. Tak soal sini dek gue anu kene aku nu aku mulai iduk cah ora enak cah wong malah kebuduk liyo nah mau sithik isine kok masak tuh 250 isine 5 nak dole 50an lho mungkin nah 200 iku isi wah ge selawe ono ngancem wong trae. Gak enak. Oh,
Iki ra dadi. Dadi. Ya ora dadi makane benakno. Duite wis metu kok. Ya wong aja. Iki marang iki ya. Ya iku gak tok iku. Lah Cina ya ini mantep lo. Bayu barengan sitok untuk malam. Iya ngopi sedino no kanggo sesuk iki. Tatanah wae. Sini. Paru berulang sih ora aku layak. Ngopo gulak ndur iku? Oh layake. Layake. Rokok iso yok-yokan bakul. Tuku rokok ayo yokan bakul nggih, cak. Kok ku tak kotak yo lah. Tahu sih, gue sekarang iskul sama sesasi. Tata, nggak main tuku. Tata, tuku ya menemukan. Bonan mau wak lawu ya. Ya aja. Murah sih, bonannya gue rada tua. Terima kasih telah menonton!